iki nek loro ilmu balawae menunjukkan kamalul ittishal. Lah lah rasa diterangi ngene iki kesuwen-kesuwen. Ora cetok. Wes langsung ae. Maknane piye? Nek ikra dadi pinter, bismirabbik dadi bener. Ayo to sayang nyaut. Nek ikra dadi pinter, nek bismirabbik dadi artine yo ikra yo bismirabbik. Wong kuwi yo kudu pinter, yo kudu yo kudu bener, yo kudu pinter. Ora kena dipisah. Pinter kok ora bener, keblinger. Bener kok ora pinter, ngritikno wong. Wong bener ora pinter mangkelno wong. Takoni awi-awi. Kondi Mas, wong buri. Arep ngerti Mas, mangarep. Bener rupane nangir wong laku ya wong buri arep mangarep. Mas, omahmu ndi? Indonesia. Bener, omahmu ndi? Ora tak bohong. Bener, tapi gak pinter. Mergo ngono kuwi sing marake lambemu ditapuki wong. Wong bener kok ora pinter, ngritikno. Sepeda motor hilang nih, diparkir hilang, orang lapor polisi malah alhamdulillah kontornya kaget, sepeda motor hilang kok malah alhamdulillah ya alhamdulillah, biasanya yang apa-apa tak tumpahi lho orang hilang lho hilangnya kok ya pas orang tak tumpahi lho kok umpamu hilangnya pas tak tumpahi aku lah yang katut hilang pisang ini karena riman tuh ya, tapi gobloknya pol-polan wong bener nek ora pinter kuwi nganyelke. Lah nek wong pinter kok ora bener keblinger. Di samping keblinger berpotensi ngentekke bekas.